Nih, barang wis teko iki. Piye iki le buka iki resol yang buka iki. Walah, wong ngene kita carane. Walah. Alah, piye buka iki kok ora iso dibuka iki. Packingnya luar biasa. Luar biasa. Musik ya. Cater lagi. Adik. Mari kita tarik. Wah, wah kuale. Kuale. Ke sini ke malah malah di sandang berdam bau tes ah dek, jangan di situ dek. Kopi popor. Dari dua dong.